Wes, kurang ajar manyang iki anjane. Wong anak-anak ngoyo are tambah tentop. Jangke anjane. Oh, kremian anjane. Dul, eh. Ya apa bebekmu wis gak minggatan maneh ya? Wis gak kok. Soalnya bebek kuwi wis tak omongi. Kon omongi apa, Dul? Tak omongi ngene lho. Kon nek katik ndabeng-ndabeng tak ranjekno kon. Lah terus, bebek jawab ya apa, Dul? Ya jawab pek ngono kok. Mosok, Dul? Emang kon iso ngomong karo bebek ta, Dul? Ya iso kok. Wong aku ngerti bahasa bebek kok. Ya wis, aku tak ngalesin, Dul, nek ngono, Dul. Lho. Katik nandi kon kok? Kati nang kali, Dul. Ngeculno manuk. Lho. Manuk apa kok? Emane, aja diculno tak ingune ae. Ngeculno manuk puter, Dul. Ngoyo, sudah paham ae rek. Slak kebelet aku iki. Walah, yo wis rono. Slak ngompol nak kene kon niku. Wis ah, gak ngomong maneh ah. Wis rono wis. Oh iya wae engko. Kono. Oke, ayo mang. Kon ngompolan yo nisingan. Hah? Lah boleh pegok melayu-melayu mau? Katene ngeculno manuk alias nguyu. Ancene lek pegok iku kerminen yo, Lek. Senengane lho kebelet ae. Dapa gak ngono, Le? Wong arek edan niku. Oh iya, Lek. Bebek pian lah pokok congore monyong-monyong kabeh. Hah? Kakek nyosori omongane tonggo iku lho, Le. Kok ngerasa ngono sih, Lek, bebek pian? Percis koyo sing duwe. Oh, ngilok-ngilokno wong gerang-gerangsang-gerangsang. Yo kok niku sing luwe gerangsang. Ngono lek murmuring. Kok niku gak teli. Bebek pian wis ngendok ta, Lek? Ya wis mari, Le. Ket biyen lak wis ngendok sih. Ndoke lonceng kan, Lek? Gak segitiga. Loh, emang ono ta, Lek, ndok bentuke segitiga? Ya gak ono sih, Le, kon gak rai wong ngamuk ae. Pian ku dadi wong ojo mangkelan, Lek, engkok pilek pian. Kon niku goblok. Wong mangkelan iku kena darah tinggi. Kok iso lho kena pilek iku? Ya pilek sik, Lek, engkok maruh darah tinggi. Kon iku cilik kemero. Hati mampean gede goblok. Jangkrik iki. Ngale kono kon. Ya wis tak ngale timang ketaran goblok. Oh. Wis, kurang ajar manyang iki anjane. Wong anak-anak ngoyo are tambah tentop. Jangkrik anjane. Loh, kenapa jangan mepen, Lek? Kok ditutupi? Mari dentup manyang, Lek. Lah kok iso, Lek? Lah buktine iso ngene sih, Lek. Wis aja takon ae, cangkem kuwi lho pleng-pleng iki rasane. Oh, kremian anjene. Tuh, wow, rendang, wow. Lapa ya nyelok-nyelok aku? Ya karung, go. Kok ini ya apa sih, An? Kermin, anjani. Aku mau kata anak perlu, go, ambil awakmu. Anak perlu apa, Yan? Lah, iku masalah, go. Aku lali, ya. Walah, kok ini ya, Yan. Angel, wis, temen angel. Aku kata nanti, go. Kak Royan, aku iki mau kata nanti yo. Huh? Ya apa sih kau nih kinggo? Kremian nancene. Ya gara-gara kau cak ngomong iku mau ya, aku paling lali. Ya wes nih kene sih lo nggo, ngombe-ngombe dhisik, cekak kremian kau niku. Ya kau niku sing kremian yan, ndi ngombe nih yan? Ngombe apa nggo? Ya apa sih kau niku yan? Lah kau mau lah nawari aku ngombe sih. Ya mak nawari tok nggo. Kremian nancene kau niku yan. Lo, lapar edan niko. Kok cangkeme ditutupi ngono? Aduh. Pleng-pleng rasane cangkeme dobol manyang iku anjene. Iko kok Rinio? Lapo lambemu mok tutupi ae iku? Oh iki, Dul. Mari dintup manyang, dobol anjene. Lah kok iso dintup manyang iku lho? Karo manyang uraan anjene. Kene enak nguyu are. Dintup kampune amput ta. Paling ngomai kon uyui ya, boleh kon dintup. Ya karun, Dul. Ngaku mangi ku nguyun deh suket-suket.
Moro manyange mabur kabeh wis. Bareng ngoyo sembarangan kon niku. Lah pokoke nyalano aku iku. Ya manyange iku sing goblok gawe omah sembarangan, mayang gatel lan jene. Lah pokoke nyalano manyang iku. Oh, jene kon niku kerminen. Ya wis, terus aku ndul. Terus nandi kok? Nang dokter kono se. Lho, dokter endi? Kerminen takon ae. Ayo wis. Yo ayo ayo. Hai yo nggo, cangkeme lepek kok mang lho mar ditep manyang. Lah kok iso lho Yan? Karo nggo, tak takon aku malah diseneni. Kremiyen ancene. Paling pas mari nguyu paling Yan, terus diuntup manyang. Am kok ero nggo lepek kok mari nguyu. Yo ro Yan, aku mau mari digandani lek gondol kok. Wes, aku heran nggo lho lepek kok iku. Heran lapo Yan? Uripe lho ngawur tok, ngisi sembarangan, nguyu sembarangan. Lah apa kok ngono Yan? Kon mlaku ambek aku, Bos. Kosok. Bentul kok omongan kon niku. Loh, iki lek bego nggo. Iya, Yan, lapo aku ambek le gondol. Karo nggo, ayo ditakoni ae. Yo. Loh, lapo duwe kerminen niku kumpul nak kono iki kok. Waduh, Ndul, pasti ditakoni kene engko, Ndul. Wis tenang ae, engko aku sing ngomong. Kon meneng wae yo. Yo wis ae. Aku pleng-pleng are. Lek. Hei, lapo le? Katenan di le? Kon iku mesti takon ae. Gak tau. Katen ngeterno pegok iki lho. Ngeterno nang ndi? Ngeterno pegok iki lho. Cangkeme mari dintup manyang bendul gak wedhe. Bareng pene iku le, ngoyo sembarangan capuk ae dintup manyang. Oh, lah kebelet ta le. Kebelet kok terus-terusan pene iku le. Kremien ancene. Oh, ya kon iku sing kremien. Takon ae do kremien ancene. Silek ndelok ikang kempean. Oh, males. Kon karo cangkem plong-plong iki ya, dijak ngomong ae. Ayo. Ayo tali, ndelok titik ae lho. Wis tali, aja dijak ngomong ae pegok iki. Nek tambah cangkeme abu tambahan. Mosok dintup manyang ngono ae abu, Lek? Lah buktine iki iso abu. Kon iku aja ngomong ae tala, plong-plong rasane iki. Ayo. Mangkane dadi wong iku aja kerminen tala. Lah mbok lek pegok iku dintup manyang ngono sambatan loro. Sik loro tanggo iki lho, Lek. Emang lapo tanggo, Lek? Soale tanggo iki lek wis kadung tresno tapi mung dianggap kanca.